Dadi kagilan ati Jowo manis kang ati rembulan tewon datari jadi patang srone ati salah kowe boleh dhewe tresnanku kang sejati tak belani mati lapo pati ayo dek lapa godong rate Pindha Kamajaya ati urung aku tega aku mati wanila tresno Ya. Putra sudah ya. Kecik manilo jika aku ojo gelo kecik diwadahi pager ayo mas yo sawo kecik saka kaliyata ya bengi mikir dek esok sore mikir terus
kok iya kebangetan dipikir ora rumangsa ayo nek ukir wong manis jadi Regetek ya regetek ayo yo ayo deh kecek manilo saworoto dikumbah yang banyu ngaku dek sare ise joko bareng ketemu rata anake telu ya ya Koco ayo koco ayo koco sing prasaja ayo mumpung desa koco ayo koco ayo koco koco sing prayeto ayo membendisa Konco ayo konco ayo konco mungkin desa aja sembrono koco ayo koco ayo koco sing tulodo ayo coba karyo ayo konco woi Gusti ngapa kikiri cilik anakku iki anakku Ros anjing kecil ku beri dia senang bermain-main sambil berlari-lari Heli ayo lari-lari ayo bebek yo Heli mari
Ayo yo. Yo ya. He ya. Yo. Aku punya hati-hati. Beri nama Eli. Dia senang bermain-main. Aku berlari-lari. Kembali. Ayo lari-lari. Kemari, ayo lari-lari. Iya. Hei. Ayo yo. Masku bangga, Pasukan seni jadilan Purwomadya laku sono Mugi mangkiya Basuki. Hei ya oi kagungan Jawi pasukan seni jadilan Purwomadya lan Nusantara mugi mangkiya Basuki. Iya. Ayo yo. Yo. Awas. Ojo mandang ing angkasa malungkung suwarane sedang riel ketipung ibal unang petik balimbalan Asmanya kagungan Jawi pasukan seni jadilan Purwomadya Mugi mangkiya Basuki. Yo. Ya. Oi. Ayo.
Betapa hatiku takkan pilu telah gugur pahlawanku. Betapa hatiku tak akan sedih hamba ditinggal sendiri. Siapakah kini pelipur lara nan setia dan perwira? Siapakah kini pahlawan hati pembela bangsa sejati? Telah gugur pahlawanku, tunai sudah janji bakti, gugur satu tumbuh seribu, tanah air jaya sakti. Gugur bungaku di taman bakti di hari pehan pertiwi. Harum semerbak menambahkan sari tanah air jaya sakti. Ya. Ah. Ya. Sorak-sorak sampai burung, sorak-sorak sampai burung, suara dengkok diturokno, arane sapa jatilan Surayuda warna. Sorak-sorak sorone guguru, sorak-sorak sorone gumuro, arate wadya hatite turangga, asale sabda jatilan Surayuda wata.
Ih. Woi. Ah. Wah, ah, i. Ah. I. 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 A. I. Sas. Surayudawano. Ngaturaken sugeng sampun jomate sedaya Bapak Ibu Mas Mbak ingkang sampun pirsa rawuh. Kanca-kanca Surayudawano. Suralaras. Pekaputur hatiku kakutur. Tawarkan kuning aku jadi sarana abadi mungkin rasane kang lagi mode tandurane bareng tansah gawe sengsem muga-muga terus rembug terus hatiku kampung negara mantung supiku mawar kakuling kanta mati pinggir deraku jadi sarana abadi uyuh mungkin rasane kang lagi petik tandurane bareng tansah gawe sengsem muga-muga terus rembug terus gendang cempaka kembang cempaka ya Mas. Sebulane lali motor tepung ora murup kotetan ingkang jalan iko yen aku sulaya agawe citra dipas anggap Tuwa senadyan nyabrak batik dekatku apakah owan kisih amono cetak kembang manjing dan sempoko la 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 la
Yo. Kula nyuwun keplokipun. Koplok. Sampun katur Pak Wardi kali lelagon. Jenje. Surayudawana lan ugi Suralaras original music. Ya, nggih. Menika maraksuan wonten laladan Dusun Kamal. Kanthi adicara bersih dusun. Nika kerjasama Karang Taruna Sumber Rukun Kamal. Sasa Audio Sound System mijil saking telatah Sumuran Kemadang Tanjung Sari. Sarwa Sago Organizer menyediakan persewaan tenda dekorasi dan bola pecah dan lain-lain. Mas. Nggih. Sing bola pecah niku kan kari mawon. Duh, maksudnya iki sing ngunggahke. Oh, ngoten. Sing ngunggahke iki bola pecah kan gampang. Oh, nggih. Men kari wae. Lah yo nek kari dhewe ngunggahke malah mendur kok pecah no Pak. Mlorot dong Pak. Lan menika ugi ngaturaken sedaya warga masyarakat wonten ing laladan Kamal RT 6 ugi wonten sak kiwa tengenipun Pak Wardi. Lan menika katuraken dumateng sedaya sutresna budaya. Menika jadwal main Surayudawana menika salajengipun wonten tanggal 25 Mei wonten laladan Serpeng menika ingkang pun ginakaken Babak Putri. Salajengaken tanggal 11 Juni menika wonten nanti masih ki Panggang Ngasem Kepiri Tanjung Sari full 3 babak dari teman-teman Surayudawana. Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi saged lancar sedaya. Menika saderengipun ibadah salat maghrib kawiwitan menika pun aturaken setunggal kali lelagon tembang nggih Pak nggih. Monggo. Derek lelagonipun mbok menawi simbah ki dereng ngersake lelagon-lelagon ingkang jumbuh kalian swasana kok ya Pak dados dereng purun setunggal lagu nanti kita beri tarweh. Tarweh Mbak Tarweh. Lha iki luar biasa sound systemnya dari Sasa. Matur sembah nuwun. Nggih. Sasa nggih menika kondang kaloka wonten Siring Kidul menika Pak. Wah, pokoke jos jizes. Nggih. Wah, anggere Mas Agus sing ngene iki. Nggih, Pak Agus. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mas Jarot. Jeh Pak Wardi dawuh. Iki spesialis ketingalipun rasulan. Rasulan. Iki kene iki arang-arang kiri metu karo. Oh, lek iki ana sing enggal nggih Pak nggih. Walah. Nek ngeten iki ngen kula sanes kirek Pak. Kike, lah wong kirek cilik ngene iki walah le. Kike kirek bulldog apa? Jaremu mau du. Iki hua-hua apa? Jarak aja anakku iki. Walah Mbak Siska. Aja sembrono kok kaya ngono. Ya ngerti iki, aku lagi ngerti kirek syariah. Kanggo mustaka. Piye? Iki to. Kanggo mustaka ya lah. Wah, berarti Surayudawana gadah generasi penerus, Pak. Generasi penerus. Kaya cilikanmu biyen. Aja ngelet bae rek. Menjiwai dadi joki. Yo. Surayudawana. Oha oh. Gawe tantrap ing atiku janji tak ugemi orang tetelali jeke nikah
iki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba urine pancen nganjelake ya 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 ayo yo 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 penak ya Pak Wardi Siska Puspita Jarot Bisma ada Pak Wardi Surayudawana lho iki. Sasa Audio Sound System Sakjane. kusumane ngati dumong ayu kang tak ati-ati kamu bisa gawe ayo beng atiku ayo Ambang pambut moga-moga ra rupino sakungkure gopulungo ora ojo ojo Kusumane ngati sampun katur Pak Sampun, Wardi. nggih. Menika wonten sasmita saking panitia. Nggih. Mbok bilih sak mangke caos pakurmatan dumateng umat Islam badhe nindakaken ibadah maghrib. Kanca-kanca Surayudawana menika keparengaken sidhek sawetawis. Nggih. Nggih, monggo.